Ma'rifatihatil kitab kene ta nyutinge riru sampean wa min khasiyah ya lan setengah sing khasiate Fatihah dicocok iki kanggo itu-itu nil mahabbah kanggo cek dicintai karyawan-karyawan gampang cekondo-kondo sama pengen dicintai karyawan cekeli rungokno tak kandani wa ta'lifil kuluk lan jeneng mati atine para kanca-kancane para seneng kabeh ring sampean gunakno Fatihah kama afata kaya barang kang awe paedahu ing mali mari ingsun ba'dul ikhwan sapa setengah kanca-kancaku para ulama-ulama padha crita ring aku wadzalika carane kaya apa wadzalika utahe mengkono-mengkono ta'lifil qulub sak piturute mau carane nyenengno atine kancaku iki mulai ya mulai nulis iki ya. Iki tulisane kanggo wadahe tok lho engko sik didungani Fatihah maneh iki cara iki cara kapsule wadahe vitamin antam saja ento nyampur sira ismal matlub ing jenenge wong kang sampean sira kang sampean supre sapa jenenge Zaidun Mas Zayadal sampean kudu mulai iso mbalene maneh huruf dibagi-bagi yo iku apalno lho wis tak kono iku huruf dibagi dadi papat iku ana huruf nariyah turabiyah hawaiyah maiyah iku sampean kudu hafal kemudian kayak raja sama gak apal itu pelongak-pelongak sama tulis jopo nih itu ada huruf sing nariyah itu panas tapi kering hawa iya panas tapi teles ma iya itu teles ya dembisan ya teles nariyah, ma'iyah, hawa'iyah, turobiyah itu ya itu cara saiki itu urufe bangsa bumi itu cara saiki apa ya kok adem tapi garing berarti huruf koi papat ono huruf nariyah ma'iyah, hawa'iyah, turobiyah itu sama kudu apal kebagi tadi wapat ini gak ngono ini gak raja bingung zaman itu lah huruf nariyah itu apa baik wa'iyah itu akhrufun nariyah itu alif ha to mim fa shin zal kan pitu-pitu huruf kan walu likur iki huruf nariyah panas kering iki nek kapan diwadahi donga panas cocok iki donga iku mengko diwadahi huruf-huruf bagai wadah padha karo vitamin A B C manggone nang kapsul soalnya gak cocok gak iso jang esok diwadahi geni gak iso wis kudu cocoke nek kopi wadahi cingkir nek kapan sambel wadahi cowek iku dono lah iku raja iku asline teko huruf-huruf cara nih jenenge wong sing saman karepno Zainab ngene iki saman campur karo huruf nariyah iki engko diwolak-walik zat alif ya ha nun to dadi wolak disiap diselang-selang selang-seling biar tak kudha kelan itu ngalap siro harfan yang huruf siji minan nariyah semua huruf nariyah iki huruf noci alip mana semua tak kudha banjur ngalap po siro ton nelnya leo siro min hurufi ismi so hurufi arane al matlub mo huruhan huruf siji sopo sing saman sir zahid zahid nune tulis di si alip terus zak mari ku ha terus ya mari to terus d
dal mari balik mana mem alif mana apa zak mana mumet terus itu dicampur jenenge wong sing saman sir sampan campur karo huruf naria iki cek kepanasan huruf bangsa geni iku bisa diayakuna kelan syarat yang to ono awal akhdika apa kawitane ngalap sira minan naria song huruf naria dadi huruf naria iki didisikno alif yo iki pertama kali Suma takhu semarinya kok Suma harfan banjur huruf siji min ismi song arane matlub banjur jenenge pacar sama sapa Zahid ya Zak wakala terus mau sampe ngono mune sing kurang ditambahi dibaleni gak apa-apa kaya Zaidun kan mek telu nang huruf naria itu kan luweh engko ditambahi timbalek maneh mari za ya dal za maneh wa kada baleni maneh ya wis gak apa falam buta ora kena ora ayaku nentokno albat apa ngawiti bil akhrufin naria wayaku nono pal khatmu pungkasane biha iku huruf naria dadi sampe pungkasane engko huruf naria durung huruf naria yang pungkasane dibaleni maneh biayaku naklan nentokno akhirul huruf apa pungkasane iku mindah sangka huruf naria delok nah upamane kok pungkasane hurufe jenenge kanca sampean tambahi maneh engko huruf naria sampai engko kawitan huruf naria pungkasane huruf naria sampai sakpira dawane tulisane gak apa-apa waya kono ono po dalika mengkono-mengkono nulis no ya iku fi ikhda ma isri nama rokok yang dalam selikur kertas sama ngawe ini tadi sampai selikur kertas sampai selikur pitu peng telu selikur cuma tantuk mau kari-karinya lewa siro buntel lo siro kena buntel lo siro fi kuli warokotin yang dalam saben-saben kertas siji hason lupa nidakar yang menyanarap yang menyanarap ya cilik sak jagung-jagung saman pecah menyanarap iku tuku nok pojokan ngono lho. Sak jagung-jagung ngono dadi ana selikur, terus saman bungkus nganggo kertas sing jumlahe selikur mau. Wasai ana setitik min tufahil jan iki sing angeli. Sangga apel jin. Apel jin nok kene gak ana biasane nok kene iki sing digawe apa sebagai jarum so apel jin itu ya buah-buahan sing biasa digunakan kanggo masak-masak ta warga ama diganti merica atau ketumbar diganti nih kuno kini gak ada apel jin ada apel malang ya ada gini wan tantuk ha lan nyeleh sapa sira ha ing waraka alamare ngatasi geni wan takro maca jo alaiha ing ngatasi waraka al-fatihah ing fatihah ila ayang qotia sampe ento putus utawa tek aduhana apa beluke wataku lo ngucapu siro indah zalika nalikani mengkono-mengkono yang koti uduhon tawakalu buddha lo siro kapa ya hudamal akhruf hei hadami piro-piro huruf an nariyah kang bungso nariyah bikonto iha jadi kelawan tekani kebutuhan kumin fulan songo fulan wa ilko imahabati lan nyeleh senengku wa mawadai lengkasih sayangku au mahabbati fulan to senenge fulan fi qalbi dalam atine fulan
bihaki matalautu klan hake dungu-dungu kang moco ing sunu ing ma alaikum marang siro kabe. Jadi carane ya menyanarap sinsan bungkus nganggu kertas mau jumlahi selikur saman tambah yopo tamrico saidik terus saman obong biasa nganggu opareku gak nganggu geni nganggu wowo sampai mbeluk menyane iku engko mobul. Di apa iku di mobul menyane menyanar apa ambune kan aja parepar koma. Sampai beluk entek samanteni, beluk menyang suwe lho. Maru sampe ndonga cara Jawae. Aku njaluk penggaweanmu eh hadame nek gak podo bae dikarang-karang dhewe. Kadame surat Fatihah sing tak waca paranono Zainab deleng cintane Zainab cintane Zainab cintaku no atine Zainab jadi karang-karang deh suko Zainab kebingungan jeleren-leren kejobo gelem tekor ini.